Ya, wi rasakno kuwi. Ben kapok ya ben dirasakne iki. Duh, salah ya pemuncang mancing kebutuhan-kebutuhan apa telek apa. Dosa ton ternyata iki. Lah wong dewe wong mancing lho kok malah njembeng aku rasane ton iki. Iki opo? Jadi wong. Terus iki kumbal opo neh? Beh. Ih, ya Allah. Oke. Apa iki? Terus enek kumbal kaya ngono iki kumbal opo ki mau. Terus tenan. Kumbal opo sing kaya ngono iki? Jangan ngajar tuh. Wah, ini tuh wong mancing kok. Jadi kotor aku mancing lah kok malah kok kurang ajar tenan.